Aku pilih huruf terima gantung dah malaria apa malarindu sedina rasane sewindu neng awak mereki kumurmu numpak dokar aku ning lan wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon. waduh bapak malah piung anakmu kaya wong kemplung kapan miko paringi dulu iwak curut mubune sarung kepecut alias gadung ngentekne sawat ngentekne kemul Kebacut mlebu sarung Mas ya. Aini Reko, Derosa. bersama King Surya Jawa Timur. Iya, mati koceknya jiwa soalnya. Sik Mas. Ambekan sik Mas ya. Ya wis kaki Mas. ayo Ambekan dipilih ya kena, masuk masak ambekan apa ya kena, lawak Mas. Siap, Pak. curut Luwih becek loro daripada sirai ngeluh sakit cinta sakit Rindu ya rindu sakit. yen wengi rapi turun yen awan rada yen malam amarku tetap kelingan betul kue bener kancam cah ayu tak tunggu-tunggu orang liung rino ngita impianku wani sumpah opo jalukmu cah ayu jombuyangku Hei, lali anak lali bocah lali wayang itu rasane wong lagi gandrung pilih bacot apa pilih huruf yen urung tak trimo gantung Ojo ganteng Mas Ning Juni. sarmu gantungnya. Ning sarku Mas. Nanti kok gak patah-patah.